Lah wong dilorot sok malah bengak-bengok ora. Yung, kempon Kang. Yo, yung aduh, yung aduh. Yung, yung. Loro. Nggih. Nek ngono? Yung. Malah godolan anak jur. Ya ampun disongkelke yung, yung, yung. Ala melek kena dicopot iki nek ora tak songkel. Duh, malah rane ora kepenak aduh. Terus malah disongkel. Lah witekno Kang men gek kena. Duh, mati aku aduh. Kaya kene larane aduh. Wis ki aku nggo beras kencur maman mengko tak tambake ra iso makces. Nggih. Nya. Wis lembut. Pun dilepeh kene. Cuh pun. Gek ditambake ngriki Kang. Datang gue medai wudun gue. Biar mati ya diperintah. Enggak nak aku mama untuk ini mesti je kau gue. Dikongkon ngono we ora. Marono tak subuh. Mata niki. Merem ya. Gue. Geget untu. Gue. Engkau tak aktif bani. Jopo montros pisah nak terus iso turu. Gue. Shalom. Anyes. Nggih. Okay. Heeh, karang tak damu e. Merem ya? Nggih. Okay. Ah, wis. Syukur. Nah, rak ngono akhir iki njuk iso turu. Ora ketale turu sak jege. Wis, tak tetelane. Wis. Sak sing jero bareng tak tetele. Wis. Mongsok dua. Wah, delok bangke tak pelonyom. Wis unci ang. Duh. Reklimis. Rekarekane Pedro iki. Kok iki ora ditetel sisa. Truk. Eh. Kowe nggo bangke, nggo bangkene buta iki ora? Ora. Sing tak gawa apa kuwi? Sandangane tok. Arek saiki ne ge diguwang. Mang. Sandangan buta digawa kurang ngrumat bangkene demen cilaka. Anggo apa kuwi? Nggo ngemuli anakku. Kungku anggar tok templek kene anakmu plek terus mecicil ngono. Aku mung wong elek-elek kok. Oh iya, Ding. Nyo. Lho, tak balekke enggak anakku mecicil kok. Arek lutung. Kena nggo apa-apa. Loh, kok ora ana, Gong? Apa? Gombale iki mau? Ha iki tak lempiti. Anakmu cilik-cilik lho, sesuk ayo gedhe. Angger goleke dhuwit terus nggo makani anak. Kungku angger tempel nang anakmu terus mecicil. Iki tak dol. Oh. Ya wis. Oh. Sangyang toto kalono. Kalaya takut maring kucing mau ingis pingin kedeng buto mangan kunar pohang ancakut wepati yodo takon duso wong bagus keledak keledak Thank you.
utangnya we. Ardulanan sirah Petruk kowe ya. Sirah Petruk iki bendino do bongobongi tak omong. Men payu larang. Aku tok nyak-nyak. Demen kowe kualat samber mledek ketiga-ketiga we. Ayo tangyo. Kok ngono we kok pamerang. Tok kapake truk, tak umik-umike. Lho. Umikmu kok rondo lumayan ho. Oh. Mulane kok jawani karo aku ndak tak umik-umiki. Wong sak Ngamarta kuwi sing paling ampuh dhewe aku janjane. Ning kowe ora ngerti to? Ora ngerti aku ora ngono. Ndara Janaka satu wis kondang ora iso materi buta cara kaya aku. Ndara Werkudara sing digdaya ora iso materi buta kaya aku. Prandhek puno putra-putra Ngamarta nek karo aku cocok suwiyah-wiyah. Kau di Ndara Antarja, Ndara Gatut Kaca, barangkali karena aku nak cok plak-plak-plak-plak aja nih. Nah aku nesu, nguatirke lo janjane. Ayo kak, ayo bener truk. Truk, truk, truk. Ya wis. Ngendi, ono nyatane Ndara Gatut Kaca kak janjane wong keset. Prandhek puno di arep mabur mau, kone ono popo. Aku diwi. Kowe dong keplok otak tandangane, ngene ta? Iki wonge sare iki. Mesti ke kepati iki le turu. Terkadang malah cok plesir-plesir ndoro pergi wono, ndono ya ora ana wong weruh. Lah kuwi sengit nang kono kuwi, mulo keset kae janjane. Gene aku dipolo cok gantem meneng wae kira ngrumangsae dadi wong cilik. Ah iya, bener truk, truk. Petruk. Ya wis. Kalau ndoro-ndoro jauh barangkali kan wong jan wah wis angger mangki kula tandangane nyemplung bumi bleng turu wis ora ana wong weruh. Aku sengit bocah-bocah kok ngono kuwi, canom-noman iki cok kok ngono kuwi. Nek karo wong tuwa cok ora sopan ning ora ana nyatane ngono lho. Niki ngomong mandiri aja domongke. Nek aku esuk nganti ndoro do nesu, aku nek muring ana kedadian kok ngono kuwi. Lah iya ning kowe iki ngerti ya men ya wis. Upama ndara Werkudara kae dawuh karo aku nek pancen dasar Gatut Kaca karo Antarja ora genah ajareng. Oh, tak ajar tenan. Nang kono kuwi. Kok ketiban kambil. Apa ya, Gong? Ya, Mbah. Kok aneh temen. Oh. Pun mau napa, Den? Agintas wangi. Delok wong malati. Iya. Sing anu sampeyan nggih, kangene njur mutung. Nelemu ngaku malati mulu ora apa-apa Petruk nek aku sengit iki kowe kok dadi ngarani aku keset, iki aku keset dek kapan? Niki. Sing keset niku Bagong niki ngene. Bagong niki kang rempun lunga kalih tumi. Niku cok lali karo gaweyang. Mulane cok bani-bani cok jebluk nika ra. Mergo saka kesete Bagong mboten sampeyan kok. Ora-ora ana wong. Kuwi aku ora patek duweni rasa mangkel bareng ucapmu sing sekali dhewe kuwi arep ngajar karo aku. Ora usah diperintah romo nek pancen perlu ajar-ajaran aku. Lah mengko ngono e. Nesu e. Ora. Tung. Sok menawa kene rasa-rasan ki noleh. Wondo nek kok lampur kok ora tak perintahne mati pangan buta. Jane lek mruh rakit mau to. Wis, aku ora omong-omong. Kadang aku dikepeli ngono ki. Engko kowe ki ya tak kedhepi nritil ya ora noleh demen wong rasa-rasan ra demen. Oh lah ber. Malah melu ngantem. Petruk, Nun, nyambut gawe. Nggih. Buta-buta kae tak patenane. Mengko bangkene diguwang. Nggih, mangke kula guwangi. Nek ora tak operke garing kesel aku ki. TKT gareng ngurung-ngurung Ndara Gatut Kaca. Ren, apa? Nyambut gawe? Ya. Ora kena turu? Ya. Aku mateni buta, engko buta sing mati, bangkene Bang. Ya. Mangga saiki.
ya mlayu kok ya kesel ya. Ndoro Gatut Kaca jan ora genah le temandang. Ora dantem duntir ra duntir kesampar mati ya. Sijono gareng urung weru anek weru ra aku wirangang tak. Oh, tak undang nih. Hey! Oh, Petruk ki meng tukang ngono-ngono. Lah yaene arep buta nglekar ngono-ngono. Sing kon buang aku. Dheke sing ngiyog-giyog sing kon resik-resik aku arep wah wis. Dudu menungsa. Dara Gatut Kaca. Apa? Penjan wali medak saking Jumantara. Wis ket mau. Sing mateni buta wau jenengan. Aku. Wis rasa melu-melu sikilmu ndak loro. Sing wangi kula e. Lha Petruk e apa? Ewo, itu. Kon rene wong e? Kapok ora. Jeneng wong wong kon wangi buta kok men. Wong dhuwur ngono-ngono. Loro kae. Dengkule Petruk kae. Mriko wedhusipun. Kowe matakon ngopo? Guwang buta. Aku tok kongkon ke garing. Nah, larene purun e. Sing tak perintah marak kowe, kok dadi kowe sing mlayu-mlayu garing sing guwangi. Ngarani wong keset, baru dheweke keset. Ya aduh, loro tenan iki. Ayo garing ra nyambut gawe. Nggih. Men Petruk. Nggih. Wangger Petruk ra gelem buang, ngati-ati antemane. Kono reng, kowe ngaso reng. Ngaso reng. Ngaso kang wis tutuk le ngono-ngono. Ora ngece. Kok tak guangane. Ayo engko sik. Sing mati mau tak gawe sik. Lho. Ora iso guangi ta wis. Ah seben eprek. Lah guang nang ndi? Nang kali. Sesuk nek ana banyu teko rak kontal nang lowe. Ora berduli. Kono isih lho nya. Nah, nek kowe makon kon ngewangi tak ewangi bareng kowe liyane arep mateni bulane ming tukang. Entung. Ora berarti. Kono isih, lho, terane entek nyanya. Aku guwangen warung wae, Truk. Kaya melu nang kono. Bareng wong ora agek ngeluk boyok e diusungi. Sido-sido aku wis. Karang sing didawuhi aku sing temandang aku ya kudune sing tanggung jawab aku. Ora tanggung jawab dudu wong lanang. Buta ya ming pakune ra jamak kita buta kok pengen. Abot piye mbak nopo ngono. Bareng iki malah nyrengenges tok ora ana paeda. Wis kene men dipotong. Lagi kok ya ora nyuwara barang teko-teko mung terus mati kaya ya. Wong buta do galak. Lek galak mung do ilok-ilok kok ngono. Lah kita nginturi teng cerengengeh kok ngene kok pendak galak mung ilok-ilok. Pripate semene ambane, wah iki nek melek ombo banget iki. Udu irunge. Irunge kaya irunge YouTube kinem. Sembele. Ane ngabot e. Reng, apa omongi Reng? Kenapa? Ya omongi. Kowe butuh arganti sarung? Sarung apa? Sarung buta. Anyar. Ngendi? Dene. Tetelen nggunen ya. Ngendi, Truk? Ha iki. Sing kari buang. Bu. Butane gedhe. Mongko sarunge wis sama. Kang, Where duit? Duit apa duit, Ewon? Iki laku njukuk teh buta 5,000, kowe tak nek 2,000. Ngendi? Dene. Amangi ya, sing kari guang. Mar. Semar. Apa? Tak amangi.
aku nemu ali-ali ning tanggo lobok. Ali-ali akeh endi? Dene tak omongi nggonen ya. Ali-ali apik ning mengko sing kari guwang. Wong edan wong akeh turu dibuka kon buang bangke. Mang mriki, Den. Apa mang kulo kandhani mang mriki? Ana apa mriki? Kulo tasih preso. Iya. Sing kari guwang. Sing kari aku. Iki nek ora tak reko-reko buta ki tak buntel plastik. Ora iso geguwang wong liya, tak tindiane turu aku tak etok-etok entas guwang buta wetenge loro. Weteng kularane kok kaya ngene iki kepiye? Ya ngene, Pak. Wetenge loro. Butane mau nang ndi? Wis tak guwang, tak tambani aja semlang. Kono wae. Ngisor plastik ana butane. Weh, lah wedhus iki. Tak kaya dibiyaki ngono plastike. Bagong tukang biyaki. Lolo garing rene ya. Kowe iki ngapa, Pak? Wetengku lara. Teng. Habas. Apa? Ngisor plastik. Weh. Wah, pancen elek tenan adine kae. Sing jenenge Bagong kae pancen. Sarpana wong rene wae kok dadak dapusi. Petruk moro nang ki wae, Reng. Kowe iki ngopo, Pak? Wetenge lara. Kowe mau sing buang buta? Anak-anak pancen ora genah. Mangsuk angin iki. Pijet ana. Ayo mesakake wong tuwa kok ngantek angin wetenge ati. Kok ngene karo goncengel kene iki pijet ana. Setitik. Ora angin tenan. Tak nglempiti plastik sing kering guwang. Bulus iki. Sido-sido aku meneh sing guwang. Tak guwang omah rampung malah mubeng mingermi puprawurung ya aku. Kan dia teko mangkono kota pake gelowo ingkang wis temoko ing pati. Wis lajeng to Matius dina kaping 7 buta taju Tresna ora bakal kebacuting pati. Dasare kodrating Jawata matine buta tradusira bareng kelawan kang kewajiban. Pangmuradin Gatutkaca saya ketingal. Bermantiyo yen Kacandra Pindo Garuda ngamuk ana perang. Yuping samirono amri kungas gandaning sekar kadung mangambar tinarito kocapora dina bimanyu preso ono dwi panggo ingga ngadep sawunyo preso raden abimanyu giyong lumpruk wonten ngapiantoro kumembeng waspaniro kaya dini montor awat montor diroso upomo to bisa toto jalmo sabdaning sang dipanggo duh raden paduka ingkang kula upaya swawi keparing kaboyong wonten praja ngastina ingkang kikiyat angkel gawe dampar kencana namung paduka raden satriya ing kapanjalman wahyu nanging bawane kula datan bisa ngunandika mung katon waspa kang tumetes sangka pepadoning netra sang dipanggo Tintring muka meracin nalir inang lingsang muk sweng ndriyong.
pumliyang katiyuping mondro pronan toka pindo jatinis koro Yono Dwi Panggo ingin tumekeng arep panaku katon monco rawat monco diroso kaya dini melas arso kue bakal darbiaturopo moro inggal maturing kanthi prasojo Dwi Panggo senajan tolompo pangan dikara dina bimayu tetep mungka gatosaken nangin bakal medaraken datan biso mapan iku gajah kang tan biso toto jalmo jerkono sipati mung pusoko lali den obaken suko sasmito kalamuntur Raden Abimanyu kepareng tindak wonten praja Ngastina gandeng Raden Abimanyu datang tanggap malah sasmitaning Dwi Panggo nyat songko ngenyo andeku giyo telaling gubet bangkane Raden Abimanyu kaboyong wonten kraton Ngastina keprisan dening para ponokawan geger padha sanalika alok yen Abimanyu kagawa gajah. Mantoro mawa somring punang bolo kurowo tumiyup saking akoso pindo lakuning tatit Garing Petruk Bagong teko ngadep ana ngarep aku padha nangis kena ngopo? Ndara. Kang Rayi Ndara Abimanyu pun beto gajah Ndara. Gus, keterawasan Gus. Rayimu dipun beto gajah Den. Aduh, cilaka. Ndara Abimanyu aduh digawa Paijah. Wes. Paijah. Aja doting clemong gajahe kaya ngapa nek mau ya ketoke kaya gajah umum ning putih Pak putih ana gajah putih kadang gajah laburan Bagong nek omong jan mangkel karo gajah putih kok yo laburan ning bareng tak doi gajah mau mawa tejo Pak sing tak kuwatirake yen iki mung reka daya saka sak padha-padha sing sengit karo Ndara Abimanyu yen ngono tak tututane gajah tak patenane pon ampun geru kesusu-susu panjenengan kuwatir sing longgar kula kelingan gajah niku wonten sing wujute niku gajah ning pusaka ana gajah ning wujute kaya dene yaksa niku wonten ni gandeng mawa tejo menika sing kula kuwatirake yen gajah niki gajah pusaka ateges menika badhe sinung kanugrahan dhateng Kang Rayi prayoginipun aduh dicerai cerak didoi yen pancen mangke Kang Rayi diunkaniyaya ora ana lali ndur gatkaca bela iya ning nek ora dikaniyaya ditutke salakune gajah idep-idep karo prihatin yen mengkono manut karo Kaki Semar nulu garing Petruk Bagong toto ditututi gajah ayo tang nututi gajah tang ya ayo gong yo nututi gajah yo Thank you.
lakuning Samirono. Katon manjing jroning wonatri layap luyuping ektro. Wis lepas lumiat Raden Abimanyu kang kaboyong dening dipanggo kiyo tinututan marang kang Raka Raden Gatutkaca semawana para panakawan. Manjing wono minggah ngargo tumurun jurang curi anenggih ingkang wonten wana tan kaeksi. Kucapuhi samyata lenggah wonten ing kraton Indraprastha. Manjing wono minggah ngargo tumurun jurang curi anenggih ingkang wonten wana tan kaeksi. Ucapuhi samyata lenggah wonten kraton Indraprastha. Wong agung Prabu Punta Dewa kahadhep marang para kadang mitra waruju warga saking Purwadya Bolonganti kaya njumplang no stinggil. Anenggih gentio kang winursita punika warnanira ing kraton Ngamarta ingkang wis kundang negoro jembar jajane di pangaribawan. Wong agung ing Ngamarta nang dirucapno jejuluk Prabu Punta Dewa
Ya Prabu Darma Kusuma. Rikala semanten uju lenggah wonten ing dampar. Mengkraken ingkang rai kalih Raden Akula tin Raden Sediwo ya Raden Sahadewa. Ucapo ingkang wonten ngabiyantara ingkang rai Madukara Raden Janaka. Ya Raden Dana Wikara. Wiswane Raden Arjuna. Dherekaken ingkang Rakanata Ndurati Prabu Bathara Kresna ingkang nembe rawuh. Keparingin penggalih wis kula nggah jajar wonten setinggil binaturna. Mengeraken Sentana Ngamarta. Raden Harya Werkudara. Menopo dene Raden Arya Setya kisah sirping pasuran kepareng wong agung ngarsa angatarani marang Rakanata Ndurwati. Sang Maha Yekti sawusnya sumedi mungging pacraban dangu-ali-ali wiciling ngesaso ing tiasira alon nganti ku Koko Prabu kula ngaturaken prembagi panakrama rawuhipun Koko Prabu wonten ing Indraprasta. Nuwun katampi mawi tangan kalih pengendikanipun Yayi ingkang rumentah dhateng Rakapara nampi pamujinipun Yayi kados mboten kirang setunggal menapa. Praptalipun ingkang raka wonten ing Praja Ngamarta, kula nuwun inggih Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu Dimas Dana Wikara puspun Kakang Tompo Yayi ngaturake sungkem marang Kadang Werda. Kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Iya Dimas kembar pun Kakang Trimo Yayi ngaturake bekti marang Kadang Werda. Kula nuwun inggih. Kula nuwun inggih. Jideng kakangku padha slamet rawuhmu ana negara Ngamarta. Iya Dimas Werkudara kaya ora ana siji apa praptanipun Kakang Yayi. Wah, jlideng kakangku iya. Kejawi saking menika Koko Prabu pramila paduka katuran rawuh wonten ing Praja Ngamarta ingkang perlu ripaduka ngatri prisa bilih keng putra Pancawala menika murca saking ngembanan inggih mongko murcanipun tanpa taliwara mbeta pusaka ing Ngamarta duwung Kanjeng Kyai Kopek. Malam itu saking ngaturipun Dimas Arya Bratasena menapa dene Dimas Arjuna menika putra Jodipati lan putra Madukara ugi kendran saking papan padunungan
kawontenan kraton sepen kados mekaten lan upami wonten para damel menapa mboten ngutawatosi sami kalian kekiatan ing Amarta ital sedaya Koko Prabu niwang sukmana kang linuwi. Yayi, sak sampunipun ing roko nampi dados kendhikan pun yayi. Katitik wonten raos ing kebatusan kula kendhanipun para putra-putra ing Pandhawa menika mboten nampi sapudhendaning jawata. Utawi mboten nampi gayaning sak sami-sami nanging saking ageng ketekatanipun para putra-putra badhe mbuktekaken kekiyatan ing batos nanging manggaken dasaripun mawi menapa ing roko mboten saged ngaturaken. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Wah, banjur baline para putra-putra kuwi esuk kapan? Yen pancen ana tandha bukti, putra-putra Pandhawa kabeh padha mbuktekake marang kebatinane, kekuataning batin, tak kira kabeh mau banjur padha eling marang kewajibane. Nanging kono wis bisa nitik yen para putra Ngalarta kuwi ana salah sawijining para putra ingkang kekuatane rada ngluwihi kadang-kadangi. Wah, mengkono cideng kakang. Iya. Aku ora ngerti apa-apa, butuhe bali ya kowe ora bali ya saka kowe. Bab iku pun kakang dhewe kang bakal budidaya. Yayi kula tingkang tentrem ing penggalih kados engetipun ngroko mboten badhe wonten menapa-napa yayi. Inggih Koko Prabu. Oh. Kresna sinayeng manggilung. Mangruk mining cakraniro. Cakraniro. Yen katon tiwi kraman oleh sagunung pitung gunung tinon katiputo mangan bumi. Teko mangkono eca ngisamya imbal wacana kocapo pelajar wong agung manduru ing saking katepian katon bentut-bentut. Yayi nyuwun pangayoman yayi. Katon mambang iwang karuno katinikraning aku rapuh sabdaning aku kilorin kanigoro saketar ayam warna katondo wis raino mboten bati kesamaran
menika kados Koko Prabu Manduro ingkang rai ngaturaken perbagi ponokromo sampun kula tampi yai kados mboten kira setunggal menapa inggih kula ngaturaken perbagi ponokromo Koko Prabu yai Kresna tak trimo kula ngaturaken pabekti Koko Prabu iya Dimas Dono Wikoro banget panarimanipun kakang wah bule kakangku Odo selamat. Iyo Dimas nampa pamujimu kaya ora siji apa. Ah, iya. Kejawi saking menika, menapa ingkang dadosaken dugitaning penggalih Koko Prabu rawuh ketingalipun Yayah Amangku Duka. Yayi, ngaturaken kedrawasan. Wedal menika negari Ngastina dados sungsang bala balik. Dados Karangabang awit saking pakartinipun ingkang putra yoga kula pun Pancawala tuwin Antasena. Ngantos Yayi Prabu Joko Pitana lengser saking Palenggan, wedal menika ngupaya pangungsen lerem. Amrih ampun ngantos kenging kabujung dening kang putra kekalih. Ingkang raka istanipun badhe paring pengajaran ingkang kanthi alus ampun ngantos kawistara prandene Pusaka Mandura Senjata Nenggala dipun rebat kaliyan Antasena. Ingkang mekaten menika menapa pancen sampun nampi ngendikanipun Yayi tegesipun sampun dindhawuhi menapa menika namung saking pakartipun putra-putra. Kula mboten rumaos paring dawuh dhateng kang putrapun Pancawala menapa malih Antasena Koko Prabu. Mboten gadah panginten yen lari menika wantun bedah negari Ngastina. Yen pancen mboten dipun paring dawuh mugi-mugi Yayi Kresna paring lantalan kados budi caranipun Antasena Pancawala saged lerem kamurkanipun enget dhateng kuwajibaning satriya ampun ngantos mewantun melanggar dumateng tiyang sepuhipun sedaya para kadang kurwa badhe tegel iman jalaran menika putranipun Yayi wontenipun namung kula pasrahaken Yayi Prabu wis semanten yen pancen lari menika sampun pun paringi dawuh inging raka mandura sagah ngajar Pancawala kaliyan Antasena. Iye bab menika kula suwun ampun ngantos Koko Prabu sanget anggenipun duka. Koko Prabu Ndurwati, kula Yayi kados pundi mboten nginten yen kang putra Pancawala mekaten tumindakipun. Pancawala saged tumindak ngaten menika yen mboten saking pambujukipun Antasena mboten badhe kelampah. Menika ingkang ragi ndugal menika Antasena, kepiye Dimas putramu Antasena kok kaya ngono tumindake? Seno ku mergo tamyuring wari ku mlebing Atirta sumunduling wente. Mangaling ana sang ampurna kang kumambangan ing tengahing samudra. Ngajani bocah do kemajun yen pancen padha wegah ngajar Antasena aja melu tak ajar iki Antasena. Jeng manggi suko ingin rokok keparang nututi kadang kula Dimas Arya Bratasena ingin semedia paring pengajaran dateng keng putra pun Antasena tuwin kula ingin badhe paring uningo dateng keng putra pun Pancawala iki kula sumanggaken badhe dipun menapaken jer menika lare ingkang boten miturut saking waling tiyang sepuh kula mung pasrah dateng Koko Prabu dugi prayogi kula piyambak. Kula nyuwun pamit Koko Prabu Arjuna sing ati-ati sakderepun ing roko nyuwun pamunten Yayi kepareng nyuwun pamit Koko Prabu nderekaken kaluhuran ngantos satu setyaki kula metu njaba Yayi sedika kula.
yaki tinunung umbul gadaniro perang kontet sariraniro yang kacondrori sang wirang tumandang yaki mondro atmo jo Setyaki kula kawuh Prabu ana bab iki Setyaki ora kena melu cawe-cawe nggih ana apa-apa kowe kudu meneng wae nggih sedaken dawuh upama to kowe arep melu-melu arep muni kepiye jajali sing padha kono kono anakmu Antasena Pancawala iki iso klakon ora mung kuwi bisa uga para putra-putra Pandhawa do nang kono yen Setyaki arep ngajar upama ngajar Antasena wani ora wani Gatotkaca kowe wani ora wani mulo isine Sencaki ora kena melu-melu dina iki Sencaki prei iki nek perlu ora menyang ora apa-apa iki menyang dhewe ya. Oh iya. Moro jejak. Iya. Ana kersa kok moro jejak. Tut uri lakunipun Kakang. Iya, senajan melu mung ngawasi pun Kakang ana apa-apa Sencaki ra kena melu-melu sediko. Yaneng talaga kadi langit mambang tepas wulan apa maneka ing akasa surem oh lintang tulya daya kusuma yana sumawur Kakang Pancawala apa Dimas Antasena kok kaya ngenteni lining banyu sing ora leren-leren nunggu baline Antisura iya Jonjur Dimas matur marang pun Kakang saiki nyuwun prisa karo Yang Sengkuni Mbah wonten apa nggir iki le bali Antisura sok kapan kula piyambak mboten mangertos Nggih, sak menika pun tenggo sak wangsulipun. Ora kena lunga-lunga lho, Mbah. Nggih. Wah, janipun ya badhe tuwe griya menapa. Apa ya kelakon pirang-pirang dina kok mung ana ning negara Ngastina. Kowe engko anggere lunga lek kumala setengah mati. Nggih. Ala jengkenge Yang Putri. Wis rasa mikirke bojo dhisik. Pokoke momong aku karo Kakang Pancawala. Nggih. Sesuk nek ana ketrimani Kakang Pancawala iso dadi ratu temenan tak rabekke nom. Eh, wis pun mboten sah werna-werna nggir. Iye sampun kula aturaken kula wiwit dawah menika sepeliki. Sampun ragi tebih ngoten. Ya ora kaya ngono kuwi. Eman-eman men awet nom sesuk kowe tak angkat dadi temenggung gandeng wektu iki rak pati aku.
ratune Kakang Pancawala. Nggih, sesuk tak seneng-senengke, Mbah, aja semlang. Nggih, haah. Besok iso kumpul karo para kadang-kadang. Kowe kudu melu, Mbah, nggo tuwa-tuwa kok. Nggih, nyuling, Mbah. Nggih. Tandya teko mangkono kocapo. Eca nggih samya imbal kecana. Katarita Prapta Raden Antarja Dimas Antasena pun Kakang teko Yai. Kaya Dimas Antarja. Iya, Kang Mas. Karo Dimas Irawan. Inggih. Ana apa, Dimas? Kula mangertos yen negari Trunom menika sampun dados panguwas pun, Kang Mas. Dinten menika kula badhe nyuwun warisan. Kowe piye, Kang? Anjal apa? Warisan. Wis kono gek golek godhong kono. Tak warisi, wong ramelu genduren kok ya. Torak misak enake diwarisan negara Ngastina. Iki-iki urung diwariske tak kandhani dengkulmu mlecet. Sopo sing kepengin urip bebarengan ya ayo nang kene. Awit aku iki ngumpulake kadang-kadang kaya ngene iki sing perlu mengata nggo nonton sopo sing kuat lenggah dampar kencana ya kuwi intine satriya Pandhawa. Lek Kang Mas Pancawala ora kuat. Kowe aku meneh kuat to aku anger linggo ser terus penak e. Kaya anyes kali dilili jebok. Penake ora jamak mongko yo kaya ana sing nembangake arek senenge ora jamak. Yen durung ana sing kuat lenggah dampar pun Kakang tak kepingin nyoba lenggah dampar. Kena, kena lenggah, lenggah. Kang, apa adil gawe Kakang Antarja kene lha kene. Mongso budhu tak trimo mbantu yen pancen bisa lenggah dampar kencana. Kacarita Kutapa Raden Antarja ngrangsang lenggah dampar kencana plak kami durung kena dewe pengawasan dampar. Mboten kiyat, Kang Mas. Lah yen ora kuat ya wis ora sah jumeneng ratu. Kene lek kene ora sak mestimu. Kene kene iku kene. Ya wis pun Kakang mingkari pasrah mangsa bodho. Pancen dampar kuwi kudune isih kon suwung kok. Maido. Kacarita dereng ngantos Raden Pancawala ngelenggahi marang palenggani Romali. Katungko Prapta Gajah Antisura ingkang ngemban Raden Abimanyu. Iyo kalenggaken dampar ndadosaken pangeloing para kawula ing Ngastina surak mangambal-ambal yen ratu Ngastina timbul.